Truk. Muni pisan iku kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati kok. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa, lakonana uripmu kanthi tuntas. Sone wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Usik-usik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara sak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah iki perkara kowe engko ndedit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora ngrantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Totok ndasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga.
Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditinthingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nista. Utama Ndeng. Kleru. Mak tratap aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandhangi wong loro ya ning wis apa sing ketok arep boyong ndak lara teman pokoke dikukui terus ya ben tak niati ngomah ya mung doyak-oyak mindring iya aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi duka niki teng kelurahan apa teng pundi aku ya bangeten ceret kowe ya cicil ayo ora ndidit to ya Gong esuk 2000 awan 2000 sore 2000 ora perih uripmu terus ayo ditataki ya ning kowe ya melu perang oh siap aku ki padake gali pasar nek kon perange mesti siap ya nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing nek kebedak menungso ngolet butuh males bener apa meneh menungso dudu cacing iya mesti ora iso kepidak menungso piye to ngomonganmu kuwi aku gagas sangkem kowe ya mumet ya Tru engko ora tekan kene dhewe engko ora tekan kene dhewe ya nuntut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggono magawiya gelari rawang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adik kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora niki mang takoni bocahe dhewe mengke ndak darani kula Mbati Bagong apa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngelekke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura heeh arep apa maju kene kok maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh lho kok ming mate arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa wawarisa ora ning mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon milo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke kok piye semari bapakku ini sopan sithik Gong sopan sithik kowe minggatane cerewetmu minggatane kok urusane ora usah wedi to semari bapakku aja kok digetak wong metu saka omah juga kirek-kireke tak beleh kok apa tak kirim kowe wah asem ora tak pangan karo anakku barang Gong ora apa-apa dosa disangga bareng sangga bareng cukulmu mlocot ora aja kok dunekke wong
Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya, piye sapike piye? Yo mulai yo. Lho, Mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe ngopo iki kuwi ketune patih ku kurang ajar ora men. Hati-hati lho, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadi paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan nampake kula manut. Wani arep Kurawa sing tak wedeni apamu. Petruk ora minggat suara aku tak kendarat drintani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong-bolong Kartomarma. Tirtanata Rasakokian Gunung Tangkuh. Wajib jajaran sekretari bawah yo. Pitluke kok goblak-abrik kula kok capitake dhewe. Gugu karepe dhewe sawake sapa sing wajib sing pabalajan. Laden hanya dua gaji. Pengiran Pati Negara Kestiya, Kadang Nata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pengiran Pati Ngastina. Tak andil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekani Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekani Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekani Pati. Jeblok jajal baraka. Hoi. Dia. Jadi gini. Tiba-tiba ku bocrot bocah kowe. Gimana? So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, Pamel. Bocah. Bocah. Edan. Kalau dengking
Ya apa iki? Saka pancicine kanggo kowe. Ora apa-apa edan. Cokotke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa edan. Cokotke kodhok. Kodhok kerok nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis ora wedi. Lho kodhokku. Wedi. Wis entek. Usahane ora. Wis entek. Aku wis paham karepmu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok beseke nang lemah menek wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung ganti ya kuwi bae bolak-balik ing jaman agung sing mau kuwasa. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa ngamati kebrobyos. Iki urung sepiro ora sak perangan sing urung maju itu. Ayo. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske kanthi mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa wis. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku yo jajak kene. Kowe iki ndujut kok cedhile ra jangan-jangan ya. Sangoni Ndara Kresna 500 kok belas urang kei aku. Tak mau ya terus degan ki elek ning mata. Oh, aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal kepruk ning matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Surawata, jam rakyat padha-padha kae. Pangestunipun kawula. Mungsuh Petruk kok nganti kalah nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawula. Badhe pun isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dinekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lha Tirtanata inggih pawan. Kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadratha ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin kajenge. Mbok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Bajigul. Piye Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek muncul Petruk karo Bagong, kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk tak kula getak gak mundur babar blas.
Petruk mati jeneng aku niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula kan. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking yargo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel udel lho monggo. Ha iya. Udel kula entuk kodhok kelok. Kula betok kula templeke ulite Petruk gak mlonyoh babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jebret. Lah jajak sira kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake. Wis pasrah mawon bagok. Bedek uwe dhuwur banget njeloki sira kula blis. kalah. Kalah, Pak. Kowe iki Kadangnoto. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah, isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Anyen kandan-kandanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing ngro maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe napa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis Kula sing ngajeng maju methoke Petruk. rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep musuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon tetelu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawa anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiten neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomong kowe omong ki melu sesek e. Kuku aturi suwi kawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora sanggo kursi jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru ngomong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. isih akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Dualange Petruk.
Dalange goblok. Petruk kalah karo Citraksi. Iki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do sorak-sorak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek aku ngajar kowe piye semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ora ana sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ana sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piye semene iki do seneng jualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh betul nenek ngono aku cocok karo kowe. Nah. Mula Petruk wis penak kene ngono ya nek perlu semuri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kaya ora weruh liting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kuku kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petruk. Petruk kula tantang. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sak ngono to. Sing serius to. Petruk kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petruk omong kali kula. Ndara Citraksi sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petruk. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petruk? Lha iya, mergo nek sampean menang kalih Petruk, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Bebangane ra wayangan. Ha iya. Lah tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Hah. Niki berarti Kurawa. Niki berarti Kurawa sing ajeng maju kula
cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak kan ditanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa, nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Hah. Kok sesek lho dadak. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citransfer nang ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya, iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati dun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kronca-kronca. Dan wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa selawi taun. Wedoan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, lakon penjang kamu. Yo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatani nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, jotoso. Iya, ya aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Nekake sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Arep ngopo ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ah, ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano tau? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Mau sak banter-bantere. Matna sastra jendramu ateken Adi Jayakawi jayanmu. Ampun nganti tumpang suh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sankas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Mul. Rapopo. Wedan gentenan. Aduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, mudaran ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ora ya. Ngati-ati. Oh iya.
wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung crita, wah, ning aku wis bacut don. Wah, cilaka ya wis ora ngomong wis donya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora di agama kaya. Oh, nya. Ut. Ha. Kurawa yurakan tenan. Coba ora ana tongseng. Mesti indo. Pindho lho kula, ya pindho. Oke, yo awas. Yo, lah, yo iki nganggo mandheg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Pindho. Tambah wisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya, riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sak kuwatir. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Lempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Tak nglecak, Le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kok sumakan. Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-ombro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus gudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratam Taha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusman ing jajalanan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grethek kula cupluk ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa ya? Lah totok mudar. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti ndak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa.
Lho, sik kiper. Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Druk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to? Kowe mau to nek sing maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaning bawune iblis lanat Petro Bagong ora minggat suwun karo tulada gretel nenggala jeblok dasmu muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki nang kono. Kowe kakangku Petro. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Terus. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan. Aku tak ngasuh. Ning ndite? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapuni tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng rasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Gapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok nggo senjata. Nek aku mulai bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulai 3 dina kok nylameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sing komana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngaki-ngaki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet terus senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti. Irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Iya ta iki? Ana niki perguruan tinggi. Wis ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nah butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen.
sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Weh, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong. Heeh. Kok tak doneh ya. Wis cah nekat tenan kowe. Walah, Mar Semar. Walah, Mir Semin. Tare wangi kaya ngene-ngene mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Musuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngliklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak.